Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim. Al-'azizul hakim. Qala ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Fa inna wallahu faqul hasbiyallah la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'adzim. Niki bahasa Indonesia no basa Jawa. Ya. Aku bahasa Jawa niku nek kula alus mboten saged. Nek bahasa Indonesia aku luweh mboten saged. Mboten salah ta nggih? Sak prayek niku nggih. Nggih. Nek prayek niku cekap semanten. Alhamdulillah. Monggo sarang-sarang kita muncul syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah. Sebab kanthi rahmatipun kula panjenengan saged makam pawonten mriki dipun paringi tasih dipun paringi yuswa, diparingi kesehatan lan langkung wigati malih nggih menika dipun paringi iman lan Islam. Antar tunggalin sahabat niku anu napa niku ngendika alhamdulillahilladzi an'ama alaina wa hadana ila dinil Islam. Anjeun Nabi niku mireng. Anjeun Nabi lajeng dawuh, sapa mau sing ngucapke alhamdulillah sabtu. Kula anjeun Nabi. Ayat ini pun kan Nabi ngalam bono. Alhamdulillah sedaya pangalam bono. Namun kagungan pun Gusti Allah. Allah di anama alaina. Gimana kok Gusti Allah nih kok yang sampun paring ma pinten pinten nikmat datang kulo panjenengan sedaya. Wahadana ila dinil Islam. Kan Gusti Allah sampun paring pitedah mitedahi kula panjenengan dumateng agami Islam. Lah Kanjeng Nabi mirang enten sahabatipun matur ngaten niku romen sanget sebabipun napa? Sebabipun sing paling dipingini Kanjeng Nabi datang sedaya makhluk pun Gusti Allah. Ya menika Kanjeng Nabi niku kepinginane niku kabeh piyanton niku mlebu swarga. Ngoten niku. Lah carane mlebu swarga niku aturane Gusti Allah niku kudu Islam, ngoten. Senajan Kanjeng Nabi niku kepengin nulung wong sing ora iso mlebu swarga, ning pitulunge Kanjeng Nabi, sapangati Kanjeng Nabi niku dibatasi Gusti Allah mau ngganggu wong Islam. Mulai enten sahabat sing mana pun aku bersyukur cuma tengah rasani pun Allah awet sampun dipun paringi agama Islam kan jadi Nabi romen sangat. Saya estuni pun kan jadi Nabi niku tansah ngersakaken napa kemawon ingkang sae dumateng sedaya makhluk pun Gusti Allah. Ani kula kula kutip kutip ayat pun lapat ja'akum terus teman-teman rawuh marang sira kabeh rasulun Kanjeng Nabi rasul utusan min anfusikum rasul iku saka jenis awakmu dhewe yaitu menungso padha-padha le menungso. Sifatipun rasul menika Kanjeng Nabi menika azizun ngalaihi mangan itu azizun rasa abot
ten manahipun Kanjeng Nabi ngalehi manganitu napa kemawon ingkang ndamel kula panjenengan mboten sekecau utawi susah. Dadi Kanjeng Nabi niku nek menapa mersani piyanten mboten bahagia. Ana Kanjeng Nabi raos apa ten manahipun. Ngoten niku. Dadi sing dikersake Kanjeng Nabi niku sedaya piyanten jin menungso lan sedayanipun niku tansah sukses bahagia ten donya lan ten akhirat. Dapat sebab kok Kanjeng Nabi enggak ada iras ngaten menika kula pripun nggih? Mangke penjelasanipun wonten. Niku kula selingi niku wonten rencana-rencana sing pondok atau tiap ulang, ini dia enten sebabnya pak anu pun. Kalau ni gua pun saya paham bahasa misi pengajian. Ket tahun tahun aku tiga, saler yang didawi almarhumah Allah yarham bagai Abdul Muhyid Sedan Pak Di Kulon Guru Kulon. Kalau kan leran le misi pengajian, ket tahun tahun aku tiga orang. Sekolah dahulu kalau wibet mulai tentang Boyolali. Ten Boyolali ge mesti enten sing ngetokke kaya dene santri niku kepengin janjane kula niku iso pidhato apa ora aku sajane. Kok enten sing ngetokke niku Pak Manu kaleh butute. Numpak montor tekan Boyolali 3 jam. Nah niku ten ten mriki langsung celak mrene jane niku kok ndok kula iki ora sedo melu. Napa? Bojo-bojo kula niku ndok kepen boleh kok ndak rasah. Bojo-bojo kula maksud kula enten bojo kula niku sale kata apa? Jadi yang jaring perso, ya. Nah, yang pun perso, kalau ini pun kondang, ya, bujuk kata. Bujuk kalau ini sekawan, pun pondok kafe, alhamdulillah. Oke, betul. Dengan ini pun para guru pulau sakit rukun. Pulau sakit ngomong. Mungkin-mungkin ditambahi dengan ini jenengan saya, pulau langsung sakit ngomong ini. Bujuk sekawan, anak, bro, nanti lari. 6 putus tunggal. Nah, itu. Ini bapak kamu bukan sah tiru, ini singson di bojo papat niku cici kiai, kiai pun saat itu sudah rawani toh, gitu. Arang sah banten itu enten kiai pinter, sing wani bojo ini pun jauh sekali cici kata yang mengakai kulo. Nomor loro Habib, nah, jalan Habib gimana? Nomor tiga dalang gitu. Nah, dalang niku naik bojo ini dong ya, pinter yang ada nih gitu. Nomor sekawan dukun. Gitu. Nah, duduk dukun, duduk dalam, duduk kiai, duduk apa wae. Habib, niku biasane nek dibojo saka punjo saka iki niku mung ora rukun. Lah ibu-ibu boten tak kuwatir, wah iki Allah sing ngisi ceramah omah ngajari nduk bojo kae boten tak kuwatir. Nduk bojo kae niku anyar, ya ta. Katane nek garwane jenengan ya ora bakal siji, ora bakal wani kali jenengan. Loro ya ora bakal wani ngadepi keadaan. Niku ya seringan lho. Dan mulai ini lah kalau ngantor itu ya rada lega pegu, rada kekur. Sebabnya ini kalau berarti tahun 2003 nanti saat ini kan berarti pun bener 16 tahun ya kayaknya buat ngisi pengajian ya, biasanya ini ngaji ini itu tenggeri yang buka kitab Qoriyatul Shalihin, Irsyadul Mibat, Tafsir Jalalain, apa-apa Lau Maos, Lau Terangkim, ngerti ini ini ceramah ngerti ini ya wis. Ini kalau yang mati-mati itu terakhir itu terang yang tiga itu nih oke, waktu itu oke ini rata pelukar itu, ini pun rata lantar mau siji mau pada lo piang tembang itu tapi kira-kira tembung-tembung ini itu saya kata sing sami banyak kali ini rata beda sih deh kan itu jadi itu nih kalau nggak pun kan menawi angin pulau ngatur itu siji buatan luas, saya pengen dulu enten lepat, enten kelentuni pun mungkin pun jalan kerja maling kula samudra pangapunten niku kula lajengaken babagan niku menapa kok Kanjeng Nabi niku tansah asih, tansah tresno, tansah sayang, tansah iman dhateng sedaya menungsa, sedaya piyanten. Sebabe napa? Niki enten sejarah nek sing piyanten-piyanten sepuh sing pun dari tarekat biasanya pun jelasakan kali mursyid ibu tarik pak piantan-piantan ini kan sampun biasa majlis maulid apa majlis maulid
atibai, nopo al-barjanji, nopo singsak niki katah niku majlis maulid al-habsi, sing tudulor. Ini biasanya lah, ten geng kabe kitab maulid ngerah, makanya ten hati sing ngedikake babakan niki, kaitan ibu niki. Upamitan kitab maulid sing tudulor, niku sahabat Jabir niku mundut persa datang arsani pun kanjeng Nabi. Ya Rasulullah bi abi wa ummi akhirni kan awal isa'in khalaqallah qablal asya. Duh Rasulullah kula nyuwun pirsa mbok jenengan paringi ngertos kula saderengipun Gusti Allah niku ndamel napa kemawon janjane Gusti Allah niku sing didamel pisanan niku napa. Jadi sadurunge Gusti Allah niku ndamel langit, ndamel bumi, ndamel manungsa, ndamel wit-witan sing didamel niku pisanan napa. Kala Rasulullah sallallahu ya Jabir innallaha khalaqa qabla al-asya nuran nabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min nuri. Daipun kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Jabir sahabatku. Sadurunge Gusti Allah iku nitahke apa wae. Gusti Allah iku sing pertama dititahke yaiku nure cahyane ruwe nabimu yaiku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dititahi Gusti Allah nure kanjeng Nabi niku min nurihi saka cahyane saka nure Gusti Allah. Ngoten niku. Dadi Gusti Allah niku pertama kali sing dititahi Gusti Allah makhluk niku nuripun kanjeng Nabi utawi ruhipun kanjeng Nabi. Utawi mangke wonten kalimat sanesipun kanjeng Nabi dawuhaken dipun mestani nur niku dipun mestani al ilmu, ngilmu. Kanjeng Nabi dawakan ugi dipun mestani al-qalam. Sami mawon niku. Nur Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-qalam utawi al-ilmu niku sami. Hakikatipun sami. Qalam niku alat tulis ana bolpen lah. Al-ilmu nurun ngil. Terus enteng kanjeng Nabi dawuhke al-ilmu sing pertama kali ditahi. Al-ilmu iki nurun. Al-ilmu niku ngilmu niku cahya nur niku. Kolam niku simbolipun ngelmu. Ngelmu niku cahya niku mau. Sing dimaksud Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ruhipun Kanjeng Nabi. Ngeten iki. Nah niki nek sing pun biasa nderek torekot baik baik atau rekot. Padahal niku lek kula niku ngisi khol anu. Khol Syekh Abdul Hasan As-Sadili, tarekat Sadiliyah daerah mriku. Tene Allah yarham Mbah Idris, santri-santri pun Mbah Idris niku. Ya jadi kan lalu, jadi portalan itu apa uang isi tadi itu biasanya kan saya isi kan Al Habib Lutfi, Kalongan, Habib Sen, Habib Ugi, Habib Umar, Mutohar, Semarang, nanti di terus portalan itu pulau yang didahuin. Nah saat ini kita kan makanya penjelasan ini pun antum mana. Lajeng dipun ngendikaken Kanjeng Nabi, niki penting banget yang ini kan dasar-dasar ilmu makrifat jan-jan itu dasar-dasar ilmu makrifat seka nure Kanjeng Nabi niki wau Gusti Allah nitahke kabeh roh kabeh ruwe makhluke Allah sanese ruwe menungso kabeh niku ditahke saking ruwe Kanjeng Nabi saking Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam ruwe malaikat bahkan ruwe setan iblis jin kabeh niku dititahke sing niku. Sedaya makhlukipun Gusti Allah ingkang nggadahi roh, rohipun niku dititahke saking ruwe Kanjeng Nabi. Sekali piar ngeten niku dadi sedaya roh. Mula-mula panjenengan niku nek secara rohani, ya ta? Rohani kula panjenengan, awake dhewe niku sedaya niku putrane Kanjeng Nabi. Mula Al Habib Ali Al Habsi tengen kita mulai simtu duror nanti kak ikut nanti kak nanti kak akan jadi Kanjeng Nabi ku wahwa Abul Akbar Kanjeng Nabi ku yo bapaknya awe dewe sing paling gede sing paling tenang wong tua sing paling tenang wong tua rohani nih ku lakukan jenengan ini apa tuh gini pak ceramah nopo niku halal bihalal kok malah ngandak kayak soalnya niki babakan penting sangat dan kula niku kula ngiden-ngiden niku pun jarang sangat para kiai niku ngendikaken ngaten niku tenggen pengajian
biasanya mau ngeteng PA tanpa rekod, padahal ini ilmu penting banget nih. Tadi apa jenengan sedaya estu dalu menika insyaallah ditantuk kanugrahane kang ageng sanget. Sebab jenengan sedaya midhangetaken penjelasan niki. Sebab niki dasar-dasaripun sedaya tarekat, dasar-dasaripun makrifatullah niku tembe niki sing kula aturke. Dadi roh rohipun kula panjenengan niku kabeh niku dititahke sekare Kanjeng Nabi. Berarti awake dhewe niku anake Kanjeng Nabi, putrane Kanjeng Nabi secara rohani. Termasuk Nabi Adam. Ya, termasuk sedaya rasul. Kula mangke Kanjeng Nabi niku Isra Mi'raj sing imam niku Kanjeng Nabi, wong bapakne Kanjeng Nabi, kabeh iki putrane Kanjeng Nabi, rohani niku. Senajan jasmani nipun awalipun kula panjenengan termasuk Kanjeng Nabi, niku nek ditelusuri mangke saking Kanjeng Nabi Adam. Mula Kanjeng Nabi Adam niku leluhur kula panjenengan, leluhur jasad kula panjenengan. Leluhur niki jasad niku awak. Tiang sepuh kula panjenengan saking jasad, segi jasad. Nek saking segi rohani, tiang sepuh kula panjenengan niku Kanjeng Nabi. Mula Kanjeng Nabi niku tresna sangat kali kula panjenengan, kula panjenengan niku putrane sedaya kok secara rohani, ngene to. Dadi Kanjeng Nabi niku nek secara jasmani niku putra wayahipun Kanjeng Nabi Adam. Ning nek secara rohani justru Kanjeng Nabi Adam niku sing putrane Kanjeng Nabi kan itu. Niku pertama. Engga nomor kali. Kula panjenengan niku jasmani bejasmani nipun niku saking Nabi Adam. Nah ditelusuri saka bapak atau ibu, simbah, babiyut, Mbah Canggah, terus Mbah Nore, Wareng, Tegudek, Gandeng Siwer, Nore, Pon Menteras, gitu. Mengantar tekan Nabi Adam, gitu. Kan si Nabi Adam, itu diceritakan dari Allah sekeing, Nore, sekeing siti, sekeing lemah. Lemah itu sebenarnya, nek cara yang ngomong tahu, makanya itu tanda petik. Nabi Adam diceritakan dari tanah, tanah itu tanda petik. Ada penjelasan yang panjang mengenai kata-kata tanah di situ. Oke, menurut ilmu biologi, pripun, menurut ilmu fisika, pripun, betul-betul. Kanjeng Nabi Adam niku jasadnya dititahi Gusti Allah saka siti, saking lemah. Lemah niku dititahi Gusti Allah saking toya, saking banyu. Banyu air. Tanah diciptakan dari air. Air ini kita dapat dari penjelasan mengenai air yang dimaksud itu nopo panjang sangat. Nah diterangke tamplo. Kanjeng Nabi Adam niku awake jasate dititah Gusti Allah saka lemah. Lemah dititah Gusti Allah saka banyu. Ngene to. Banyu dititah Gusti Allah saka angin. Angin niku mboten kok sing semiut mboten maksudnya. Penjelasannya dawa. Angin dititah Gusti Allah saka geni. Geni dititahkan ke Allah sekolah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan itu. Jadi kabeh niku sekolah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking nur niku wau dititahke sedaya roh, saking nur niku wau dititahke sedaya alam jasad, ngalam jasad, alam benda, materi. Ngeten niku. Niku ten kitab Sintu Dulur enten, Atibae enten, Tenal Berjanji enten. Kene maca ning mboten paham ora artine. Nah. Ana sakniki kan kata sing pun enten artine karep belajar. Saking riku niku. Mula kula panjenengan niku rohanipun saking nuripun Kanjeng Nabi, putrane Kanjeng Nabi. Jasmani niku saking Nabi Adam. Memang Nabi Adam niku rak diteruske terus jasmanine nggih tekan nur Kanjeng Nabi mulai. Karena Allah dengan Quran itu sing teko nur, sing ditekani nur karena itu sing teko nur roh itu kula panjenengan nanti kalau ten alam garba apa itu umur kawan ulang itu lah kali malaikat roh pun dilebetke ya. sing dilebetke itu berarti sing jugi, sing rawo, sing teko roh itu saking nuripun Kanjeng Nabi. Sing ditekani niku janin.
ini ku jasmani, ini ku ditelusuri tau Nabi Adam tekan nur kanjeng Nabi mulai, jadi sing dirawi karo sing rawuh wadon ini kena ingatan ini sing sing paling apa itu, sing paling jelas dan dirasakan itu guru sekumpul, Allah yang raham Kiai Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Martapura Kalimantan sing khalipun itu, khalipun yang baikpun itu sing tahun wingi itu Rejep wingi itu sing rawon itu wong roh yuto langgut jadi ini tembiki tempat pusat khali tembiki ini tukang wali urang itu terus tiang sebaik ini itu peserta khali itu tukang parang kritis nanti tekan buat segoro ini tiang lenggah sami anu rawi khali lan boten kaya nek tembiki niku diundang niku ora rawuh gitu. Nek tembiki ora ana undangan. Ora ana wong diundang mboten. Kula niku merloke nek pendahul niku usaha mriko mboten mergo kula diundang. Ora ana undangan. Lah kula kepengin mana kula niku kepengin ngoten niku. Ah niku nek njelaske ngoten niku ya pancen piyambakipun ya pancen wali-wali tutup to. Salah setunggaling guru kula. Boten kok tae guru kula boten. Tapi pancen wali kutub niku sak donya niku kabeh wali anggere hal niku kabeh wali sak donya niku ra wonten niku. Perwakilan saking Jeddah, sing Irak, sing Turki, sing oh to ya. Lan kabeh boten enten sing boten enten undang. Ha kula nate nyuwun pirsa kalis Profesor Dr. Said Fadil tedak turunipun Syekh Abdul Qadir Jilani sing biasane nggih serban iki. Di sana kan di sana ten khale guru sekumpul. Nyuwun pirsa Syekh. Kok saya datang ke sini itu yang beritahu siapa yang undang siapa. Jadi ini jawab itu yang undang saya nyuruh saya itu hatiku, fuadi. Hatiku ini fuadi dulu maksudnya kan dengan Nabi. Atau biar saya cerita di ngimpi di rakan dengan Nabi kon menyangkol yang Kalimantan Selatan. Biar saya kan yang Turki. Ayo rata-rata yang tadi kembali-kembali ini. Ini jelasnya bab ini paling yang terbaik. Ten internet itu enten anu. Aku tak tidak ngono. Enten gambar tengkorak sing jelaske iki sing entar kok ngono. Ternyata tengkorak ya awake dhewe niku sirah, gulu, geger, bokok ngantos napa niku suku. Niku nek saking sampe niku ternyata bentuk tulisan sirah niku mim. Tendiki niku terus tekan geger niku ha. Terus bokok niku mim. Terus suku niku gen lawan itu gen telapakan itu dal jadi diwacan itu Muhammad balungnya awake dhewe ini balungnya awake dhewe itu nulis Muhammad pun ate mireng ngeten niku Pak ya ya lha itu jenengan iso dadi wali nek paham ya ning nek ora paham ya ora apa-apa ora dadi wali sing penting derek wali ya toh ini dari wali, orang dari wali rapopo, orang dari kiai rapopo, orang kudu wong niku kudu habib, kudu wali orang. Nek iso dari wali, reso dari wali, anggere, demen remen, lan bantu wali. Niku katut mangke wali nih, langgai tempudi leis meswargo, awet di katut. Ngerti nih, itu gampang. Mulai-mulai itu, niki gak berapa kan gak, anu nih, niku nih, mangke nih, lebih jelas lagi makanya jenengan mirsani dan YouTube enten niku Nur Muhammad SAW menurut penjelasan guru sekumpul Sefona sekumpul kayak Kiai Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani ampun saking sana sih pun saking sana sih pun kadang-kadang bingung aja lansak ngertos kula sing saged jelasaken menika sing didhawuhi langsung kali kanjeng Nabi jelasaken ngelmu ngaten iki saat menika namung guru sekumpul Zaini Allah yarham pun sedo ingin niku kalau ping tahun belas kaya saat ini kok babakan wali nama betul kanjeng Nabi ini kok kaya oh singgen kanjeng Nabi itu dari rambut mula gandeng asal usulnya awal dewi niku saking kanjeng Nabi mula kanjeng Nabi niku tristane datang pulau panjenengan datang sedoyo menungso tresnane kanjeng Nabi niku langkung ageng tinimbang tresnane pun setunggaling ibu dateng
putra bayi pun. Ngeten niku. Cara gampangane niku jaman sekolah niku ya cok ditakoni, "Ayo anak-anak siapa yang paling sayang sama kamu? Siapa paling cinta sama kamu? Ayah, ibu, kakak, adik kan?" Ibu jawabannya bener kan? Nggih leres. Pancen sing paling sayang niku ibu, sing paling tersayang niku ibu. Nah ibune normal, ibune ra normal nggih. Mosok iki kata cek bayi mah dipateni karo mbok niku. Niku jenenge ibu edan. Niku sing paling sayang, sing paling trenok, sing paling kepengin awake dhewe niku bahagia niku ibu utawi bapak. Ning napa niku? Rasa sih katresnane ibu lan bapak dateng anak. Niku nek dibandingke rasa sih tresnane Kanjeng Nabi dateng sedaya manungsa. Iku dadi napa-napane kok nggih. Ibu kula niku sayang banget kalih kula. Nek dukur upamane le sayang ibu kula kalih kula niku sak triliun. Dan sayangnya Kanjeng Nabi dateng kula niku ora iso diitung jutaan triliun. Luwih sayang meneh Kanjeng Nabi. Dadi aman salah paham. Tiang sepuh kula panjenengan anak bojo mungkin tresna sayang dateng kula panjenengan. Ning enten piyantun sing langkung tresna meneh dateng kula panjenengan. Nggih menika Kanjeng Nabi. Ngeten iki lho. Wa dibal ngendika akan Gusti Allah azizun alaiman itu merasa abot. Nek Kanjeng Nabi niku ngertosi kula panjenengan seksami susah. Lah kamu kok Kanjeng Nabi niku saged mirsani terus. Senajan sampun cedo. Ana ta? Dadi nek kula panjenengan niku susah Kanjeng Nabi pirsa. Nur Kanjeng Nabi yo nelongso kan. Lha daipun saya panas sekumpul wau. Dadi wong iman Islam niku sikek dhewe iki kewajibane ora kok salat, poso, kaji lan sak kudu mboten. Kewajiban pertama dadi wong iman Islam niku bungah. Seneng. Aku wis Islam. Wis iman kok. Lha tadi kuwi. Dadi nek ngendikane saya panas sekumpul iki awake dhewe rasah ngebot-boti Kanjeng Nabi. Kok ngebot-boti Kanjeng Nabi maksudnya dia susah ngebot-boti mana Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu sabot banget mana ini ngerasa ke lawang kok kayak lawang udah susah kenapa mulai saat ini gitu saya suwe ini uang itu malah saya kebak uang susah gitu karena dia ini ketemu uang yang jalan itu rata yang berikut loh uang saya ini wah biar gue kaya-kaya itu udah berikut loh dan dia ini ngerasa ngutang ya saat ini itu kayak rautang gatel tadi nah uang Rian itu nanti kepinginan apa-apa gitu kepinginannya sidik harus mundang-mundang tonggo nanti butuhnya ini kentongan kan ada lalu saya kira untuk HP kentongan lah aku pulsa lalu HP aku pakai data lawan dia ini kurang butuh duit butuh bensin dan ini butuh ya gitu pripun oke yang butuh tadi umat nah zaman dia ini rapat yang umat mau ikut ini kesing sapon sepo-sepo sehingga suami orang dosa ya bawa naik sakit anu ketika akan beda nih masa ini kalau orang biang gini masa ini kayak kayak ini gampang banget susah nah kayak ini gue butuhan nih orang orang lah kalau orang jenazah mau diparingi iman Islam lah kewajiban berlalu bunga aja ngebot-bot Kanjeng Nabi oleh kadang-kadang itu gue mikir-mikir Kanjeng Nabi ini kayak mana ya apa dia sepiro ya oke banget mau susah mau bahagia kayak tapi ini gue buat-buat Kanjeng Nabi mulai menawi penjenengan itu gak ada putra sedoso, nopo kali doso, nopo kali nopo tiga kabeh do susah, nopo mana yang jenengan betul susah nah itu nih kayak kamu kok tresnane kan jenengan Nabi ini ku ngeluhi tresnane wong tua dateng anak ya beribuan itu wah ini ku wasiatipun guru sepupun itu jadi wong-wong Islam ini bahagia wong bahagia ini jantannya ini betul-betul syaratipun syaratipun ini namun sendal iman Islam enten melen itu sok-sokan kan enten kiai penak men Kanjeng Nabi seneng roh awakmu awakmu yang kelakuannya kaya wono lho ini ku ketaknya bener nih lepat nih Kanjeng Nabi ku sinten kemauan ditresnani disayangi buah niku wong Islam buah niku wong rakyat Islam buah niku tukang maksiat buah niku tukang ibadah kabeh disayangi kabeh anaknya kepribun tak enten ini lho lah tresnane Kanjeng Nabi niku dibatasi kan Gusti Allah batasnya apa?
Batasnya Kanjeng Nabi niku mboten angsal melih tresno dateng setunggaling piyantun sing nyoto-nyoto piyantun niku pejahe kafir. Ngeten niku lho. Nek pejahe mboten kafir, senajan mongso uripe kafir terus ya tetep ditenani Kanjeng Nabi. Wong batasé namung niku. Upami enten piyantun jenenge Dadap. Ten iki mboten enten sing asmane Dadap. Dadap niku ditresnani terus Kanjeng Nabi. Lan dilalah Dadap niku kok lek pecah kafir, mboten Islam. Lha nek kare Gusti Allah Kanjeng Nabi di anu dileke lah mus tresno lah mus sayang karo Dadap, lah mus cinta karo Dadap wis mandek tekan semene. Sebab Dadap wis nyoto-nyoto matine ora Islam. Ana ta? Nek apa cara paham dadi sedaya niku wae putrane Kanjeng Nabi kok pripun ta? Kok mboten ditresnani? Misale panjenengan nduwe putra sekawan, sing siji copet misale, sing siji garong, sing siji menteri. Lagi kabeh lagi ditresnani, senajan garong senajan copet. Lagi anake je, ya ora ketang during-uring ning tetep temanane kok iki ke anakku je. Ngene to, Dok? Nah, niku dadi ampun salah apa? Niku dadi nek kula panjenengan ibu-ibu kadang-kadang itu jadi jodak kalau tonggol, semini tonggol, nanti konco kabeh wong kaya-kaya kok sengit ralek dewe gak kayak mutan ini kabeh wong oleh sengit ini wong sing paling ampuh, wong sing paling mulia, wong sing paling bagus, wong sing paling apik rojo ini menungso dunia akhirat ya iku Kanjeng Nabi tansah tresno terus kok karena aku rampung sengiti tonggo ya serapopo gitu. Aku isi ono sing seneng ya iku Kanjeng Nabi. Ngeten iku ning sengiti tonggo niku ya delok-delok disengiti kita e ngopo ngeten to. Ya kadang-kadang sak niki niku nyetel sawan seru banget upama kita gitu, berpikir tonggo ya piye tonggo dhewe ra sengit ngono. Nggih introspeksi ya. Niku babakan Kanjeng Nabi. Kula niku kuwatir cah nom-nom terutama nek sing sepuh-sepuh sing dhewe tetep paham ngoten. Cah nom-nom itu radang, nek Kanjeng Nabi iki tresno banget marang awake dhewe. Cah nom-nom yo aja-aja radang. Nek para ulama, para wali, para kiai iki warise Kanjeng Nabi, nerusake Kanjeng Nabi, berarti sifatnya ya kaya Kanjeng Nabi. Berarti para wali, para ulama, para kiai niku tresno banget, sayang banget marang kula panjenengan sedaya. Aja-aja ora ngerti ngoten. Tewas awake dhewe niku sengit karo sejeneng wali utawa sejeneng kiai. Lah wong kiai niki mendino iki ndongake awake dhewe ben awake dhewe bahagia, ben awake dhewe sukses. Niku nek kiai tenanan niku ngene iku. Sing didongake kabeh sedaya piyantun. Lah, kene kula kuwatir ngene niku. Nanti kula niku ndamel niki karo promosi. Ndamel Rofaben. Rofaben. Ini sing cah nom-nom iki enten sing nomer sepuh sedaya. Ini sepuh ya kayaknya YouTube-an pada mawon. Nah makanya dibuka nonton YouTube Rova, Rova Band. Niku teniku niku lo alhamdulillah pun tak melaku berapa ya? Ya, 4 likur ya? 4 likur, sing gua tahu ni. Sedaya lagu ini niku tentang Kanjeng Nabi, tentang sing kula aturke niku lo, tentang para wali. Cita-cita kula niku ngajam kula niku ajeng damel 100 lagu. Ya, 100 lagu pun angsal kawan iku. Ya untuk penjenengan tambahan donga penjenengan mugi-mugi saged terlaksan. Kula niku sing kula sasar niku cah cah nom niku. Dadi lagune ora mung apa niku? Apa niku? Sedang santai ngono. Ayo ditanya tadi. Ya kan tadi yo ora apa-apa nek cah nom gitu. Ning kadang-kadang yo mbah-mbah niku yo nyetel ae sedang santai gitu. Nah saat ini diselingi lagu-lagu tentang Kanjeng Nabi itu nih gitu, lagu islami ini lagu islami ini ya kalau ini prihatin ini ngerti wah ini seniman lah dati ini anu tuh contoh-contoh yang jenengi lagu islami setelah yang masjid itu mesti iramannya menukui baik itu nih gitu ini betul apa ngerti nih gitu ini kalau sebagai pemusik ini rata isin jadi kalau dunia musik masa musik islami menukui baik iramannya menukui baik ya dah. Gue jadi gawe sing apik. Nah niki Rova Band itu berusaha gawe sing apik. Nah lho dipersani Mbak Bu, Pak, Mas Rova Band itu lagune enten judule Rindu Kanjeng Nabi ngono. Lagune Permataku.
Enten lagune apa ya? Kak usap rambutku. Enten lagune oleh oke banget ya. Endang dute genten, jazz genten. Pop genten, sing garam musik niku. Sing kawan lagu terakhir iki musik-musik pop. Bangsa Selawon Seven, bangsa Venus Three pun. Ahmad Dhani niku nek rambut kunjara ajeng wae nggih musik gak mau kunjara ya saleh dhewe ya. Ndak kita tak gawe perkara lah ngoten to. Ngoten iki. Nah, itu gak serius urusan. Wong asline niku kula kali Mas Barjo niku jane ya ora tempuk sawise sipun ajeng. Ngapun ten nggih. Kula iki pengine tempe kene dudu kepen ora gambleh. Oh, tapi kalau sepo-sepo ya Pak, kayak ini rombongan anu ya, orang pengajian kampung, kelompok roda, orang cocok main ngeband. Ya wes. Dilarang itu, dilarang keluar itu pun diparingi izin isyarat sering guru kula, kula angsal ngisi pengajian. Ini orang kaya kaya rata terpelar. Ya serang ngeband tak apa-apa. Niku, nopo niku, kula kuatire yang tadi nek pun sing sepo-sepo sing swidak tau munggah. Niku kula ora ora kuatir. Wis kabeh iki ya insyaallah wis ngerti dalane swarga. Ya ora ketanggung kok manggu mampir neraka piye. Niku sakti lah dalane swarga. Cah nom-nom niku lho. Anak-anak ya dhewe niku lho. Jenengan niku ampun merasa aman nek bocah iki wis sekolah wis mondok ampun. Kecele mungkin jenengan. Ngoten lho. Kula niku dadi guru niku 14 tahun. Pegawai negeri guru 14 tahun. Guru SMP kawan tahu, guru SMA dosa tahu. Pindah mana tu guru itu pindah sama bang tapa. Lo jelek. Wang kula yo le dari guru yang nuruti dawai ibu kula lo. Jadi ini nak jelek. Oleh metu ni angger yang nembung bu aku jelek metu yo. Mesti tam anu sesuk setahun kas. Mesti ibu tambah setahun kas. Nanti 14, 14 tahun tu dia bukan lagi. Betul. Zaman niku-niku ya Mas Bupati ini si Pak Idang. Pak Idang kene dolan teng pondok. Tak nemu Pak Idang kan aku lho. Ana lho kok sekolah sing ngetokke bojo kula mboten maksude santri ngoten lho. Ngoten iki. Ah, apa iki, Mas? Apa iki menawa ya? Ben ya. Ah, lha jenengan duwe kantor to, undang kula ngeben ora usah ceramah, ceramah iki kula ya ora patek senengane. Kula luwih seneng nek diundang ngeben. Mangke nek kula niku pas ngeben, kaya-kaya jenengan niku mirsani kula niku umure 18 taun. Nek jenengan pas ngantuk. Utawa pas pelean. Ya kula tampile benten, mboten ngangge, mboten nganggo bulu-bulu ke Pangeran Diponegoro itu mboten. Oh nggih, napa? Ketemu ya. Tuh, masih gue kaos, kaosnya apa? Saya ingat tadi gini apa? Style. Nah, straight, ya. Celana pensil. Oh, jadi tadi gue pensil ini mana di situ? Terakhir ki saat turunnya Ramadhan, saat turunnya badan itu, badannya kan di Norbu ya. Kalau malam satu ini kan tampil perform tem, nih gue. Malah baru deh, ngarep ya, gini itu. Nonton di kanan, kali aku gini. Nanti kan nonton YouTube. Kalau keluar di mana itu dadi nyanyi nih itu kan jarang. Nanti gitu. Tapi nih zaman saat ini gini, nih harus mendoke ibadah macam-macam. Wis ora kuat ibadah itu. Kalau nih gua waktu itu diceritain oleh Mbah Kemo nih kok. Nanti. Di lab yang baru cerita tentang Mbah Mat Watu Congol itu. Mbah Mat Watu Congol itu saya nyadar ke kulo. Saking kulo gemblung. Tadi kulo nih nanti gemblung 3 tahun. Orang percaya kalau berjalan, kalau rasa halal, kalau poso, dan gitu-gitu. Dan itu disadari oleh Mbah Mat. Mbah Mat atau Congol, Allah ya Mbah. Ya terus dia ambil cerita, cekaya sama. Jadi kalau itu tahu buatan salah, tahu pindah agama, tahu komunis, tahu. Kalo jajal lah, untungnya kalau buatan mati. Nek pas itu mati, yang jekin ini terlalu sak, jekin lah. Mereka corong dengan Quran, malah kamu tun, nah ilah wa antum muslimun. Ojo bisa mencang siro mati, kejoba mati ini dari orang Islam. Mana itu? Alhamdulillah nih lo, Mbah Mat itu wali nih Gusti Allah mulung-mulung ya terus dulu tuh nih lo. Ya sani sing celak nih lo, adi Mbah Mat, Mbah Binya Nur, atau cuma nggak sering komplotannya bujuk-bujuk lo. Nah ini tentunya Mbah tentang Mbah Mat. Mbah Mat itu tinggal di kaki, ada juga nama ke si jiwa selama lain Mbah Mat kira sih. Nopo nih lo, Mbah Mat nih lo nih tindakan,
meliwati masjid, mandek, sholat tahiyat masjid. Jadi umpamai sekeng mriki dugi pleret niku liwat enten masjid, mandek, sholat tahiyat masjid. Ngetang mriki enten masjid, mandek mriki tahiyat masjid. Ngawer, enten masjid, mandek mriki tahiyat. Saben masjid kuwi sholat tahiyat masjid. Mbah mati. Ayo dene mau sabar, ana masjid aja menak lewat masjid kampunge dhewe andange. Dadi gak lunga. Sapa susu andange? Berbeki meneh. Lah kadang-kadang kene nggih lek nggih mboten ana lho. Mboten saged disalahke lho wong sing gersula bab. Wong andane masjid. Lah wong saiki iki sing andan ape-ape ya ora kelem andane masjid, sehingga kadang-kadang sing andane masjid iki sing elek-elek suarane. Nggih to? Nggih. Ngene iki. Napa niku pengerase ya ora ditukoke sing apik, tukoke sing murah. Dadi suarane uteng glodhak nggih to. Sing ngandan suarane teng krotak. Pengerase teng krotek. Ya pun krungu saka swara niku ra ya pun nek wong dilara jantung iso serangan jantung nggih to. Kadang-kadang ngoten. Niku mulane nek nek saged niku nggih becik nggih diyan. Diisi terutama sing ngandan sae-sae. Kadang-kadang ya buka-buka ya sak karepe dhewe nggih to. Kadang-kadang lho niku kita ngibatane jajane nggih mboten leres lho. Contone ngeten contone. Niki nggih conto mangke. Mbok menawi enten takmir masjid sing saged. Kula niku pun nate damel seratan nate niku ora diprotes. Hati-hati menggunakan pengeras masjid. Betane ngeten. Kadang-kadang ngeten. Poso iki nggih. Akeh jam setunggal. Jam setunggal. Sahur. Duh, cangkemmu ngono. Lah kene agar mapan tunggu ya kan. Wis kontan. Kadang-kadang ya tenan udah. Lah rumah sana mau sing ngono rumah sana iki ibadah, gugah-gugah wong. Dokon sahur, lah sing digugah iki wong turu jek. Gugah minta iki. Lah nek jenenge gugah-gugah sahur iku rak ya, ben masak, ben siap-siap. Sak niki niku wis ana magic com, magic chair. Gitu, lembang saya kesket mau sore, gitu. Mengkarek ngangkat mengangkat itu butuh waktu mang menit 10 menit rampung. Jadi nak kira-kira apa nih bu? Imsakin bu jam sekawan seperempat, gitu. Butuh nih lembang nak pengerahan nih bu ya saat jam saat dulu nih jam tiga nopo jam tiga seperempat kayak dua rep, gitu loh. Ya hayo ya kayon. Waduh, masya Allah. Niku lan wis bate enten lah kek maca Qur'ane ibadah. Nek nek maca Qur'an berbagi wong turu niku dadi maksiate. Niku nek maca Qur'an niku. Lah mulo ati-ati. Nek sing ngeten niku nek saged digandane mboten dujo. Tunggu matine ra. Matine pengerase maksud e niku ra. Ra kok. Kadang-kadang. Lah sing do ndek kuwi ya ora kene masjid masalahe dadine iki ya. Masjid diisi demit gitu. Saat ini kita ke apa masjid pun ada jimnya lho gitu lah ini kan yang betul ada jimnya jenisnya masjid jadi masjid lah jimnya masih sok bungok-bungok gitu itu marah ini lah ini kok ya lah mula para ahli tasawuf ke zaman dia atau zaman kapan mawon ini kok ketika ini kok setunggal Tariqatuna hadza al-mahabbah la ghair. Tariqate dewe. Iku mahabbah, iku demen. Dudu liya-liya. Tariqate mungkin sadiyah, qadiriyah, nafsaniyah, satoriyah. Sak piturute karo rasane nggih. Ning intine niku siji, demen. Demen kali kan demen kali Kanjeng Nabi, demen kali para wali intine ngene. Demen kali para guru. Ngerti? Ade dasar hadis almaru mangaman ahab sira kabeh iso ning akhirat bareng karo wong sing sira demeni nalika ning donya sing sira demeni sapa Kanjeng Nabi ya iso bareng dene swarga karo Kanjeng Nabi atane sing didemeni sapa Lady Gaga Lady Gaga Lady Gaga iso nang endi nalika ning akhirat melu wae tenan dikira ngeten apa niku yang badui ini gue nah cara saat ini tiang yang tidak berpendidikan yang badui ini gue
pinagani rabi niku langsung ujug-ujug niku ora ngerti ora ana udan ora ana bledek ngerti-ngerti niku langsung nyelonong mawon nyuwun pirsa kan jenabi nek cara ten iki ya ora basa-basana mawon napa niku sledange kan jenabi diseret-seret tarik-tarik jenabi jenabi apa mata saah kapan kiamat kiamatnya kapan jenabi ya gitu sahabat-sahabat mungkin kalau saya tidak omar ya itu bocah siji kan jadi kampleng itu nah pikir kan jenabi kok kurang ajar ya jenabi ini kurang tahu tuh kok kalau kayak kayak dewe gitu nah kan jenabi itu tidak ada tidak kok tapan-tapan kiamat ini persiapanmu gak sanggup kiamat apa gak sih ini buatan enter kan jenabi sanggup pulau ini itu enggak demen kalian jenengan orang ngono kan jenabi ya wes almarhum mangaman ahab wong iki sesuk bareng nang akhirat aran sing didemeni sing disenengi anta mangaman ahab ta le sira sesuk nang akhirat bareng marang sing sira demeni nang kene iki berarti kula sareng kali jenengan lha ya nek sira demen marang ingsun kanjeng senajan nek kula ibadah niku keset mboten kados panjenengan lha senajan senajan ada niku wong batu itu jadul-jadul saking bungai ya tuh bunga juga itu kan. Lalu saya jadi saat ini itu jadi secara apa nih gua torekot sing apa nih gua sing don juga juga nari-nari nih ini lah mupeng ini gua nirau ke ngeleng-ngeleng wong batuwi ini gua mupeng wera kelingan wong batuwi gua ya gua masih lain ini gua saking bungai kalau saya tidak marah, jadi kok jadi orang bener neng nawa baik marah. Nah sedang ini orang demen lagi orang ini. Kalau saya bertanya ada ini demen orang itu dari kiai ini demen karo kiai. Karena gen kaidah yang mau tasawuf itu kan ya. Bahkan kalau bahasa ini coba. Bahkan. Malah senajan. Wali kutub itu wali yang paling dhuwur ya, wali yang paling dhuwur dengan ini jadi wali kutub wae ora iso maringi manfaat apa wae kejaba marang wong sing duwe rong perkara. Wali kutub niku barokahe safangate lan sak piturute niku saged dugi dateng pianton ning pianton niku duweni kalih syarat setunggal percaya ya percaya niku ae al mahabbah tegese remen demen percaya kuwi wali demen mulo njur dadi demen seneng nomor loro batu gaweane sik wali niku gaweane wali niku napa to gaweane wali niku dakwah ndongake wong sak pitu ngene to niku mon wali kutub ora iso ngenehi manfaat marang sapa wae kejaba marang wong sing siji percaya demen lan nomor loro percaya demen nek ya ora gelem bantu ya ora iso lan bantu kira kaidah umum ten bagian sedaya tarekat ana ten niku men wali kutub ndae apa wali biasa ndae apa kiai setengah wali setengah ora wis ya ceramah manfaat e nek mboten kula panjenengan niku demen mboten kula panjenengan niku purun bantu mulane tengen Iya Allah mudin itu ampun salah paham ya dengan Iya Allah mudin itu dipun ngerti akan Imam Al-Ghazali sodako yang paling gede ganjaran ini sodako marang ulama ini jenisnya ampun sodako paling kulo orang kulo yang nerang ini ya tak? Nah kulo anu berarti jenisnya itu sodako paling kulo orang kulo ulama itu jenisnya kulo penipu kulo yang ngandani ya tak? Jenisnya ampun sodako paling kulo sodako ulama-ulama ya ini nah, ulama yang bener ngerti ini ya. Jadi lo tokoh sing wong gedhe iki ya saudara ulama. Aku ulama kula dosa saudara karo aku anu ulama kecu. Ning dak enten ngeten iku gak kuncu utawa ngono iku mungkin ulama wali sing akeh nyamar ben darani kecu. Asline ya jan kecu. Asline kiai tenan ulama tenan. Lah napa kok ngeten niku lah karo ulama niku nek entuk duwe bondo niku kabeh nggo kepentingan umat. Mboten nggo kepentingane dhewe. Nek nggo kepentingane dhewe jenenge piye? Kaliane ulama niku ndongake umat, ora tau ndongake. Kula niku sok kerep lali anak bojone. Anak bojone niku wis bagian saka umat e Kanjeng Nabi.
Bukan dengan kes doyan mana yang berarti. Ya. Kaya wali abdalnya, cara tegan ehyaknya. Wali abdal itu, nah, dari wali kutus terus saya tetap. Wali abdal itu dengan ini itu tiga. Allahumma arham ummata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, mugi panjenengan melasi umat ibu panjenengan. Sing jenenge umat kan jenengan bisa tenan. Jin lan manungsa sing dititahi Gusti Allah sak sampunipun jasadipun Kanjeng Nabi dipun titahaken Gusti Allah. Allahumma aslih umat sayyidina Muhammad. Duh, Gusti Allah, mugi panjenengan rukunaken umat ibu Kanjeng Nabi. Mergo pilihan 01 dan 02 do bertengkar. Anu urusan politik ada pengkeran. 01 ya, 02 ya, 03 ya, 00 ya, 00 ya, santai malam. Ini kurang hubungannya karena aku mau tek. Mungkin panjenengan rukun akan, mungkin ini panjenengan saya akan umatipun panjenengan. Allahumma farrij an umati Sayyidina Muhammad. Mungkin panjenengan jembarakan, bunga akan sedaya manahipun umatipun panjenengan. Ini wali abdal itu dongannya mau dikurang orang nol dongalian ini. Saben sak wayah-wayah ini pun dongalian. Nah, ini kok nek sing piantar-piantar sepuh ngeten iki perso. Cah nom-nom padha ngerti. Ngeten iki lho. Kiai kandhemen wis tuwi ngono eli ngono kandhemen ya sori ya. Lah ngene ta? Soale ora ngerti Mbah, kiai iki pendak dina, pendak bengi, bertahajud nangis ndongake dheweke. Ngeten iki lho. Ora peduli kabeh wali niku sing sengit, sing seneng kabeh didongake. Nah, ana wali sing didongake ya sing seneng, sing sengit karo dheweke ra didongake iki dudu wali. Kabeh wali niku sing doa iki kabeh wong. Niku lho. Lah kiai-kiai kaya ngene iki asline nek sing kiai tenang, nek sing kiai mboten nggih. Duka ngeten betas. Nah, kanthi mahabbah niki wau mangke kabeh niku katon ing swarga. Dadi nek mung ngandalke salah to salah ta awake dhewe niku ya mbul jlang-jling upama tertib 5 wektu niku ki ya takbiratul ihram Allahu akbar. Nah sing biasane ten capek nih, nek kok iki pacul kok ketinggal. Ana to. Sing ten kantor nggih, emong komputer kula tak pateni. Ana to. Sing di demenan, nggih kok mbek ani. Gara-gara WA anu kabeh do kena penyakit ten nggih. Lah kadang-kadang kan mancing ya, mancing sidak itu teman. Ini saat ini rada kan. Rana lihat ada dalan-dalan sepi-sepi yang tengah sana. Karena orang tua lagi, dok kansenan itu. Masya Allah kan. Apa ya, dok rasa beribit masuk angin yang tengah sawah ini, ini batin kurang itu. Hari ini kan agak demenan, ya rasa beribit. Kadang-kadang ini kan efek HP ini. Gitu. Kadang-kadang agak ngarapan lakok kayak luku, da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 d
Mesek. Lah sing oh yang aku rampung yang. Nyelok bojone yang. Maksudnya yang Kak, yang putri kan. Kadang-kadang lucu-lucu. Ada-ada kan apa kali gua rasa ngocok antri apa itu ngeten. Pianton sepun. Nggih, jadak ngeten-ngeten. Kalau cerak, rata cerak. Jebulane anu nyetel musik disco. Jaman sak niki yo enten mawon. Napa estu Pak? Lah enten aja dereng nate anu ya alhamdulillah jenengan termasuk tiyang ingkang bejo. Rata ora kok ngono kuwi. Kula niku kadang ora ngoten iki. Ya ten santri kula ini anu nanti kula anu santri tahfidz santri se ketemu pondok ora enten anu santri tahfidz nang kali kula. Dan terus enten bocah niku nyekel Quran. Gua handphone lagi headset. Rumah sana kancah-kancahnya lah anu kan. Iki mesti murotal Quran ini jadi kan. Karena apa ke? Dulu Quran karena nyetel suara nih mau Quran ini kan. Cikulan ini bacaan cikulan di sini lagu sedang santi. Sedang santi karena nyekel Quran. Neng juru masjid boleh. Seperti pun itu. Sasa nih. Ya Allah. Lah niku lho, mula kula panjenengan kudu ngangkat-ngangkatake ndongake anak putu. Ora bisa apa-apa alhamdulillah terus sekolah. Lho ngate-ngate kok dadi teroris, ngate-ngate kok dadi tak piturute ra sadar kula panjenengan. Sak niku niku ora ana kutho desa niku ora ana kabeh dadi siji. Jenenge lha mbok ten tengah sawah niku ya kutho, ten tengah sawah niku nggih pasar lha ten HP. Enten iklan berarti kan pasar. Ten kasur niku nggih. Ya ta? Enten pasar.
nanti kan kan jenabi saya lele bangunan pasar kan kok. Lah saya ini pasar kan pun dibudi kan anggrek lah handphone berarti ana pasar. Gitu. Ah tadi klang ya berarti pasar. Pasar ini kan tempat jual beli, tempat menawarkan barang. Nah, handphone ini menawarkan barang terus kok iklan. Iki lho. Lo nggak dikatakan di prihatin ke anak putu nih lo sing es tuh, oke? Okay. Om nanya es di tengah kira yang pun pasrah gusti Allah, suan ke tengah apa itu para kiai, para masai. Kata-kata itu mau coba selawat, nah, mau coba ada tengah sana pun aja nih. Mau coba selawat niku minangka gantine guru tuh merapong sing urung ketemu guru, urung ketemu mursyid, nanti tenggel kaidah ilmu tarekat motor saya sing peh ndak dino motor selawat empat motor motor mobil kan motor selawat Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad atau sallallahu alaihi Muhammad sak piturute to salatun jina salat naria selawat bada salatullah salamullah saya motor motor selawat niku intine nek saged niku manah kemutan kanjeng Nabi kemutan yang kanjeng Nabi niku pianten sing paling sayang karo awake dhewe gitu. Jurus maca selawat. Maca selawat niku asline niku kaya-kaya kalimat niku ndungake Kanjeng Nabi. Asline hakikate niku mboten. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Gusti Allah paring selawat, malaikat nyuwun selawat. Gusti Allah innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Innallaha yusholluna 'alan nabi. Niku Gusti Allah maringi selawat niku awake dhewe nyekseni dadi awake dhewe macake selawat. Dadi ade maca ora utawa ora maca selawat, Gusti Allah niku paring selawat dhateng Kanjeng Nabi. Kula panjenengan niku nyekseni. Nah, nyekseni itu ada uang saksi, uang dengar nih cara bakulan. Jadi amun kadang-kadang itu zaman kualen itu, wah benar itu tadi kan Nabi, tak wajar ke selawat terus, kini kesel ini masa ini kan. Pikirannya cah bocah cah bu. Asli dari mana tadi itu, kalau mau jalan masuk selawat itu, minangka saksi nih, Gusti Allah itu paling selawat dua tekan jenar. Gusti Allah, nah, tunggu lagi kitab dalail ulhar. Gusti Allah untuk jalan paling selawat dua tekan jenar pun Nabi. Kata hipun sami kalih tetesipun toya udan ingkang panjenengan titahaken wiwit pertama kali udan ngantos udan terakhir kali dhewe lan sak pitulung niku Gusti Allah niku pun paring salat ngeten niku ket ora gawang ora go akhir dumateng ngarsan pun kanjeng kula panjenengan nyekseni ngeten niku lho nek cara wong bakulan niku dodosan omah ning kono awake dhewe dilalah melu linggone kono entuk wong dengar ngeten lho ya maca selawat maca selawat niku mari kadem ta ati. Intine maca selawat niku kelingan kanjeng Nabi. Ngoten niku lho. Lan sampun dipun maklumi bilih ngamal sing mesti ditampa Gusti Allah langsung iku maca selawat ning ngarsane kanjeng Nabi. Nek sane sene niku dadak dituruti salat usuk ora, jamaah ora. Nek selawat niku langsung ditampa Gusti Allah. Kanti syarat oleh maca salat iki ora ganggu ora ngrugekake liyan. Ngerti lho, nek ganggu ngrugekake liyan ya sing dicatet langsung dosane. Contone napa? Padane maca selawat tengah wengi nggo pengeras. Tuku pengeras, sowa pasang ning ngarep omah, tengah wengi nggo maca selawat. Pak men niate ajak-ajak tangga maca selawat, ajak-ajak piye? Nggo ganggu. Ngoten-ngoten tengah wengi sowa apa wah. Kabeh sing sare keganggu ya dosa gedhe. Sing penting mboten ganggu. Kabeh amalan wirid dan dipamerke niku kan dosa, ora dadi ganggu. Nek selawat niku dipamerke mboten ono. Ndene kula ngajari riyen niku kathah tiyang ewon tiyang kare ambil ta. Dudu tuku terus beh, cetik-cetik apa terus beh. Co. Nek dindi kalau nyambut gawe, iso sempat karo ngubengke terus beh. Maca selawat. Itu kan pamer, rapa kok pamer ini maca salat tetap ditambah ke besar. Ini maca subhanallah, astagfirullah, alhamdulillah, Allah Akbar, nunggu tesbih diketahui okay, dari dosa ya. Ini maca salat buat. Mana ditambah, ditambah ini berapa? Ini maca apa? Maca salat. Kalau yang maca salat lagi bener apa? Ya rapa apa? Ya rumah lagi apa? Marah ke apa? Dunia akhir. Pengen juga ya maca salat. Pengen anaknya apa? Maca selawat. Pengen bojone bapakne ora rabi meneh maca selawat. Sing wedok maca selawat.
ben sing lanang ora rabi meneh, tiru-tiru Pak Kyai, ora cemingan. Sing lanang kepengin tiru-tiru Pak Kyai, ya masa sawah. Ayo oke-okean. Iku contohnya. Ben utange ndak kesaur, maca selawat. Ben ora sah utang ning iso utangi, maca selawat. Sedina nek saged niku ping 1000. Jenengan iki sak jenenge bab ngono. Nek mboten ya ping 300. Nek ping 1000 niku nek jenengan nyambut damel ten kota gedhe, numpak mobil atau numpak motor. Tekan kota gedhe niku wis entuk 1000 kunjung maca selawat. Nek ditung, mboten ditung mangke. Anu, mboten ketok ampun. Jadi buatan ditong ni gua masalah. Padahal ni numpak motor Allah masalahin Allah sedina Muhammad. Pisang bagi dobrong. Astakan ketakdi berarti saya punjul. Hal yang macam ni pisang apa nanti dobrong. Ni neng anggota tes pekan ke? Tak Allah masalahin Allah sedina cetik. Berarti dobrong kan? Wah, agen tu siji kan ada tak? Saya cetak cetik tak. Orang macam ni. Ya macam cetak cetik. Maca salat, maca nama, dumoke maca nama apa, maca nama kabeh amalan itu akan di umoke, maca salat, kena apa? Bener gitu padha mawon kali kabeh sing wajib itu oleh diketokke oleh dumoke sing ora oleh dumoke ora diketokke niku ora malah sunat, amalan sunat tak dhuwur, cetak-cetak apa sang dhuwur, dicetakke ngeten iki lho, ini nek salat sunat niku ora usah dicetak-cetak, ora usah diketokke ini bedanya makanya itu kan belajar anu fikih niku nggih. Dadi nek lek kula matur niku biang yang biang nggih. Ndak kene iki, ndak kene, ndak kene, ndak kene. Nek jenengan mboten umat to? Mboten umat berarti jenengan mungkin malah mboten midang kan. Mboten nggih. Nggih. Ah, to. Intine niku ampun kesupen. Ana jenengan iki niku tresna sangat dumateng kula panjenengan. Sing dikersake Kanjeng Nabi kula panjenengan niku tansah sae, tansah remen, tansah bahagia, tansah. Nah, ngoten. Ngampun kesupen. Para ulama, para wali niku ngeten iku ndongake terus oleh kula panjenengan. Kanjeng Nabi, para wali niku sing pun sedo niku saking alam barjan niku mirsani awake dhewe. Nah, awake dhewe susah niku melu susah. Ngoten iku. Ndongake terus karo awake dhewe. Ngoten iku. Sing wis iman Islam didongake saya tambah kuat iman Islam. Sing wis dibojo didongake ben duwe anak. Sing duwe anak didongake duwe mantu duwe putu. Lan sak pitu nutup apa sing sae-sae niku disuwunke Gusti Allah. Kalih Kanjeng Nabi kangge kula panjenengan. Disuwunke Gusti Allah kalih para wali kangge kula panjenengan. Sae ingkang tesih sugeng jasadipun. Lan ugi ingkang sampun sedo amun kesupene. Jadi awal dewi ini gue dipersani terus, jadi dikancani terus. Ada nih gitu. Jadi buat nonton perlu susah mulai. Nah, ini pribon aja susah. Wah, yang keluar dalam lagu ini dia selalu menyayangimu. Wah, ini nih. Nanti yang sebelumnya mungkin dia rasa cocok. Sama mungkin dia rasa cocok. Cocok siapa ya? Keluar diri. Kau sih gawe keluar. Dia ini kan Nabi selalu menyayangimu. Nah, ini caca SMA, caca SMA itu rasa cocok. Dalam itu istilah bad mood. Kan dicurah kancane apa piye niku terus niku kula elinge dia selalu nyanyi dia Kanjeng Nabi selalu nyanyi dia para wali selalu nyanyi ana ana dipersani wonten YouTube lagune pripun sing cetha kula nek rumangsa kula lho rumangsa kula nek kula pas nyanyi niku luwih kita bagus ya ta anjenan ra percaya ya ora apa-apa nyatane ya kula dipercaya bojo kula. Dan itu lagunya tentang Kanjeng Nabi terus. Dan itu termasuk wujud sholawat. Kulanya ngejaca-caca SMA sing do tindian, do tatonan, eh maca sholawat. Karena itu toh wajari nyanyi. Nyanyi dewe iki mbok sadar mbok ora dewe iki akeh nyanyike Kanjeng Nabi. Berarti dewe akeh sholawat. Kula busuke, kula sasarke ben do mlebu swarga. Nah niku lho. Carane ya tadi mbok sithik mangke 5 tahun 10 tahun kos saat ini dora percaya dora demen karo Kanjeng Nabi 10 tahun pas kaya dene blendung napa kecek napa napa kula delehke tukul dadi wis gedhe awo ngene iki lho strategi dakwah kula ngene iki kula panjenengan apa panjenengan sedaya kula kula suwun ikut berpartisipasi lah meser napa lagu-lagu Rofan niki iki mboten sekedar lagu mboten golek duit mboten nek sithik
Jadi penyanyi ini saat ini gue malah boros orang kayak bian mau bian bian agar di kaset di CD di tol pailo di tukar saat ini modal gitu. Saat lagu ini gue paling betul tak kata ini gue ngantar tekan video klip ya kira-kira orang pulau tekan orang pulau yuto ya. Ini gue ming harga persaudaraan sebabnya pemusiknya sing pulau paling gue tak sih akan pulau kiai aku jalan dulu. Rasa bayari sak pantas sih, ini tentang aja nabi gue bentuk ganjaran besok sama lu suarco, biar atau salat membantu gaya lagu dengan aja nabi. Ya tadi udah tadi bayar kok aku sah entar nih. Sah entar emang cuma entar niku. Narot tenanan kan bayar tenanan usah lagu niku. Produksi usah lagu 250 juta. Kalau cara kene YouTube lah mah dite. YouTube ya tukang ngapus sih mutu tukali you sinten. Ya niku. Ampun dhe penyara kula pentas niku ya pira ana re. Kadang-kadang kan larang ya. Ya ora larang, ya iso larang iso murah. Nek sing ngundang kira dedet. Ten pondok niku ten pati niku pake barun kanca kula apa. Untuk orang sampai mah berarti ya. Lalu, lah gratis, nopo-nopo keluar gratis. Dan itu malah uang do bantu, malah bisa gak fondasi, gue pondok. Sekian udah ada waktu. Ini nana dite ya bro, jalan di. Oh iki urusannya, buatan gue lo, geseng main, ini gitu, oh musiknya, geseng video, geseng macam-macam. Karena geseng nyanyi pulang. Ini kujoneng ya tadi. Niku ya, tapi intinya ini gue demen. Intinya ini gue demen. Orang itu tadi wali, demen karo wali, katut, ya soal itu. Senajan tukang salat, tukang poso, tukang ibadah dia nih, nih orang demen karo wali, lah wong wiki, lagi ibadah wiki kape wiki, mana itu karo nih mati Gusti Allah, yang diparing ke, orang ibadah, rakyat cukup belum bisa. Apa dia demen guru, demen kiai, demen wali, niku podo karo demen kanjeng Nabi. Mana sing nate dari tarekat niku ya, belajar tentang ini enten taroki enten tanazul taroki niku enggak kula demen Kiai Abdul Muhid Hijran Abiyatin Yati Banten Guru-Guru saya pernah sekumpul Kalimantan niku tegese niku kula demen Kiai Oke tegese niku kula demen kali guru nih Kiai Oke karena Kiai Oke itu sing guru nih Kiai Oke mbak Kiai Dalhar atau Congol. Ini kok demen kali guru nih, jadi berarti kalau demen kali guru nih Mbak Dalhar demen kali tekan kanjeng Nabi saya keluar demen ini kok pala-pala kanjeng Nabi munggah sekolah guru diurutnya tekan kanjeng Nabi ini jenis taroki nah tanazul temurun demen kanjeng Nabi lewat sahabat lewat tabingin salafus sholihin ulama ini mau gue jadi saya ngaku kotor jalan tekan guru nih alai dewe ini jenis tanazul. Ini munggah medun. Demen karo guru ora tekan kanjeng Nabi ora dadi. Demen kanjeng Nabi ora nganggo guru macam-macam, iso dadi iso ora. Iso dadi iso ora niku maksudku kula ora jutek niku lha wae dhewe ya urung tau sak zaman karo kanjeng Nabi cek masalah kan ada. Nah, iku sing penting niku demen niku demen mbantu. Jur ngibadah niku rasa ngarep-arep ganjaran ngibadah niku dinikmati. Jadi syarat niku sing jenenge syarat niku kewajiban. Sing jenenge wajib niku napa to? Wajib niku kebutuhan pokok, kebutuhan primer. Kaya ngunjuk, kaya dahar niku. Ngene iki lho. Dadi anu napa niku dianggap niku ki beban mboten. Kula salat niku alhamdulillah ya Allah panjenengan ndawuhi kula salat, ngajari kula salat lewat Kanjeng Nabi lewat guru-guru kula. Sebab nek salat niku nek menurut ilmu yoga niku yoga tertinggi. Ngene iki lho. Orang-orang obah sing luwe kepenak tinimbangane salat nek wong niku paham ilmu juga. Lha tau dadi wong Indo dadi kula ngerti ilmu juga. Orang-orang obah sing paling enak kejaba salat. Ngene iki. Dadi napa mulai nek pun sepuh orang niku rada keju nek nggo ruko kaya anu kan kaya ngelet kan kepenak ta. Ha dirasake di. Nek salat niku di antaranya ngeten niku. Nek nggo ganjaran macam-macam urusane Gus Allah ini sebenarnya aku demen Kanjeng Nabi lewat guru-guruku, aku demen guruku. Guruku nang swarga insyaallah. Ha niku. Napa niku? Awake dhewe kabeh. Pun ngeten niku. Iki pun jam 12 nggih. Pun sak jam njawab nggih. Pun cekap nggih. Umpama dereng nggih kula pun kesel. Ajeng matur napa nggih pun bingung kula. Kata klantun, ha? Gimana kok? Sudah makan, kok mau bayaran?
Nggih, iki kata lepas lan to kula, kula estu nyuwun ngapunten. Wallahul muwaffiq ila kulli syai'. Niki saking pihak pramata dicara anu dawuh kula ndonga sareng-sareng monggo sareng-sareng kula pimpin to. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdan wa syifaiha wa nuril absar wa diyaiha qutil arwah wa lidaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biyam jamil ahwal al afat taqdilana biya jalan hajat wa tutahhiruna biyam jamil sayyat wa tarfauna biya alat darajat wa tubalaguna biya asal gaya min jamil khairat fil hayat wa ba'dal mamat. Alhamdulillah Rabbil Alamin, Irhamna Ya Arhamar Rahimin, Ya Dzal Jalali wal Ikram, Ya Hayyu Ya Qayyum, La Ilaha Illa Anta Subhanaka Inni Kuntu Minadz Zalimin. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min hizzid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka jannah wa na'udzubika Allahumma min sakhatika wan nar. Allahumma la tusallit 'alaina bi dhunubina wa la ya'fuka wa la yarhamuna. Allahumma innaka 'afuwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma ij'al khaira ayyamina yawma nalqa wa antaradina naftin bisalihati amalana wa tawaffana muslimin wa alhiqna bisalihin wa ahsyurna ma'al muqarrabin. Rabbana aghfir lana wa liwalidina wa lijami'il muslimin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana aghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma arham ummat sayyidina Muhammad, Allahumma aslih ummat sayyidina Muhammad, Allahumma farrij an ummat sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummat sayyidina Muhammad, Allahumma jubur ummat sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa taqwa wa afafa al-ghina. Allahumma inna nas'aluka siha wa al-afiyah wa husna al-khuluq. Allahumma rizuqna hubbaka wa hubba man ahabbaka wa hubba man yuqarribuna ila hubbik. Allahumma rizuqna hubbaka wa hubba man ahabbaka wa hubba man yuqarribuna ila hubbik. Allahumma rizuqna hubbaka wa hubba man ahabbaka wa hubba man yuqarribuna ila hubbik. Allahumma ansur man nasara ad-din wa khudhul man khadara al-muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhillna syirka al-musyrikin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum inna wa minkum. Wallahu ma fi dhalika. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.